Niki kula tanggung jawab ning ngarepe Allah, ning ngarepe sampean ku gampang, ora ono. Ini tanggung jawab ning ngarepe Pangeran. Mulyane Bani Adam itu berdasar hukum yang dirancang atau yang didesain atau yang ditentukan Allah. Bukan mulya dengan rancangan hukum yang diciptakan Allah manusia. Nah, sama tangklet, maksudnya seperti Gus, maksudnya ngeten. Kita hidup misalnya di zaman jahiliyah. Anak putri dari awal dianggap beban ekonomi, sehingga punya tradisi nak dia anak wedok dipendem urip-urip karena dianggap problem secara sosial, secara ekonomi. Di Cina, karena ledakan penduduk sudah menjadi problem nasional, setiap kelahiran dianggap problem. Lagi lahir sudah dianggap berapa? Problem. Sehingga di Cina ada undang-undang wajib anak satu. Indonesia dulu juga sama, tapi lewat KB. Masih tidak satu tapi pinter dua. Mulane rata-rata kiai ku tentang KB. Niki kula cerita. Artinya anak tiap lahir cara Allah nggawa kehormatan. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Itu dari segi hukum agama. Kemudian menurut hukum rasional terserah masing-masing. Dalam negara yang penduduknya kecil disuruh memproduksi anak seaki-aki untuk memperpadat penduduk, misalnya daerah transmigrasi. Tapi untuk daerah yang dianggap ledakan penduduk problem, setiap kelahiran dianggap apa? Problem. Terus manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri, ya. Menciptakan ukuran-ukurannya apa? Sendiri. Begitu juga ideologi dunia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Nah, cara ideologi Kristen, anak lahir itu membawa dosa, sehingga punya utang jasa sama Yesus karena Yesus yang menebus apa? Dosa. Tapi kalau kita ideologi Islam, bu anak gendo, bu anak bajingan, lagi lahir precet, tetap yuladu alal fitrah. Dia tetap anak yang nopo suci. Niki sampean perhatikan. Nah, sejauh mana manusia itu masih melihat anak bayi ini sebagai aset agama atau aset ekonomi atau problem ekonomi atau aset sosial atau problem sosial. Ini mulane bener nggih, fasadaqa azim ketika Allah ngendikan kalla innahum ar-rabbihim yauma idzil lamahjubun. Pada akhirnya manusia itu nanti hijab. Kena hijab ngeten nggih. Contohnya niki pentingnya ngaji ngawak kula. Misalnya kula nu seneng Quran. Seneng maca tasbih, seneng ngaji, seneng mulang. Sehingga duwe anak pertama iku seneng. Aku mesti mati. Nak mati kudu ana sing nerusno agama. Anak-anakku lanang iso nerusno agama. Senenge ra karuan, yo bandingane agama. Ini pentingnya cuci otak. Paham nggih? Nak wong kedonyan ki ngoten, duwe seleb, duwe gudang, duwe sawah, duwe wegal. Jebule ora duwe anak utawa anak wedok-wedok. Ngenakno mantuku. Bareng precet lanang senenge ra kuan, ora keliyo. Keli udah bek nilai-nilai dunia. Ya, saiki kena utek wong wedok-wedok sing trafficking. Wah, iki bayi apik larang regane nggih. Tenggene Pulau Kucing perbatasan Malaysia Kalimantan itu wonten trafficking perdagangan anak. Bayi lahir dianggap aset ekonomi. Nak gak pincang, gak picek, wah larang. Makanya sekarang kriminal terbesar di Jakarta, di Kucing itu bukan kriminal prostitusi. Kriminal wong nakal produksi anak. Engko anak di napa? Didol. Kiai-kiai sing ngaramno wartawan ora pati setuju. Wartawan pancen dosa, penggaweane ngrasani wong. Tapi hikmahnya yo gede. Umpama ora ono wartawan, berita-berita ngono itu tidak diekspos secara nasional. Karena yang punya sigi, yang punya lusur, yang punya sidik itu hanya wartawan. Dan itu bantu kepolisian sekali untuk menangkap nopo trafficking itu, pelaku-pelaku penjualan nopo anak itu. Nah, ketika sudut pandang terhadap anak itu beda-beda sesuai pemahaman orang. Kalau orang agama dianggap aset agama, ini penerus agama. Kalau orang kaya dianggap penerus dinasti kekayaan. Kalau trafficking dianggap aset ekonomi. Berarti PR, PR ulama atau PR kiai adalah bagaimana masyarakat bisa memandang anak secara positif, yaitu dianggap sebagai aset apa? Agama. Kalau sampai kiai-kiai itu gagal, gagal mendesain atau gagal memandu masyarakat supaya berpikir positif terhadap anak, maka nanti kegagalan akan terus jalan. Karena nanti orang melihat anak sesuai desain, sesuai jalan otaknya masing-masing. Yang kalau nanti delok teng TV, kalau kan sering penelitian, ya. Selain delok teng TV sering penelitian. Direktur anak jalanan teng Jogja nu konco akrab kula. Teng rumah singgah. Itu problemnya itu memang begitu. Orang-orang nakal di Jakarta itu sekarang itu lebih seneng produksi anak. Wong nakal sing produktif, sing tukang bayi. Niku dibuahi secara nakal juga. Kemudian nanti anaknya napa? Dijual. Belum nanti di kucing di perbatasan Malaysia dengan Budi Kalimantan Barat. Itu ngeri betul. Sementara kita masih berkutat, itu tidak bisa. Mulane Kanjeng Nabi dalam banyak hadis ngendikan أنكحوا الولود الودود فإني مباه بكم الأمم. Gak apa-apa kowe golek bojo sing tukang manak. Asal anak iku dadekno bangga kowe. Iso mbok hitung to, misalnya anak 10 kere kabeh busung lapar, banggane ning ndi? Jadi aja jumlah ketok, tapi yang melahirkan apa kebanggaan. Oh, kadang-kadang macane hadis ora bar, penting anake akeh. Terusane hadis iku sing ana banggane. فإني مباه بكم الأمم. Mboten, iki kula cerita strategi politik ben sampean paham. Kemudian masalah KB, nggih, rata kiai setuju. Saya sendiri secara pribadi setuju kalau dengan arti KB itu membuat kualitas nopo hidup yang lebih nopo baik. Tapi yang menjadi masalah itu kan begini misalnya nih. Ben sampean ngrasa dosa, nak melarat teman-teman ben ngrasa napa? Dosa. Misalnya kalau Cina yang kaya, iku kelangsungan kekayaannya bisa langgeng gara-gara mereka punya anak yang potensial meneruskan apa? Kekayaan. Karena mereka hidup secara tertib, duit tabungan, anak lagi lahir di asuransi no. Sehingga lagi lahir di tabungan 1 miliar, enggak pas tuwek 10 miliar, sehingga pas ABG puber langsung jadi bos. Dan Cina ini misalnya dua anak telu. Kowe sing kiai musola langgar penceng ya dia anak telu. Anak lahir hamile wis utangan. Lahir ya nganggo duit utangan. Ini tidak fair saja. Kemudian cara pendidikan ya pakai duit utang. Bagaimana Anda bisa membayangkan anak telu iki sing anak imam musola berkompetisi dengan dari lahir wis duwe asuransi? Kowe ini sinau tenan nganti jadi pakar ekonomi. Anak yang ini kan bisa saja karena ra duwe duit kan milih jalan pintas dukun. Bagaimana Anda bisa berharap kompetisi ini seimbang? Paham ya? Kompetisi ini apa? Seimbang. Lho, kula ngomong mboten nuruti nafsu, mboten. Ini masalah kita, masalah sosial kita. Sehingga kalau kita sudah berani jadi kiai harus berani membentuk ذرية طيبة. ذرية طيبة itu dimulai dari strategi yang rasional, yang masuk akal. Sebab itu agama mewajibkan orang itu punya tirkah. Lan iki perlu dingerteni santri-santri. Sakke Quran, aku ora warisan sakke napa? Quran. Quran wis kangelan nerangno detail carane bagi tirkah. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. Pokoke Quran bahas warisan nganti bulet. Tirkah ngene lho, Jong, nak anak wedok sitok entuk separuh. Nak anak luwih sakmene entuk 2/3. Diwarai carane bagi, jebule sing dibagi ra ono. Paham ya? Sakke Qur'ane napa mboten sakke? Paling melanggar iki malah santri. Ngaji ning pondok ngaji faraid, tapi ra iso dipraktekno wong ra ono sing dibagi. Lah lha opo direwangi ana gawe aslul masalah? Ana raud, ana aul, ana dzawil fu, ana sulus bak. Jebule glethek ra ono sing dibagi. Sebab itu ayat di surat Nisa itu nanti diteruskan, termasuk ada aturan umum dari Quran وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Hendaknya orang-orang yang beriman itu berpikir ke depan. Bagaimana jangan sampai punya anak turunan sing diafan yang lemah. Bagaimana Anda bisa ngurus agama sementara sing anak Cina duwe asuransi tabungan, sing anak telu ora jelas jaminane. Mitoni duwe-duwe utangan, kelahiran nganggo duwe utangan. Lho, tekan beranjak puber dititipno wong. Wis mbok kono apa terserah, pokoknya anak kula saged mangan. Ya, ini memang takdir. Tapi kita sebagai mujtahid ini harus dirubah, pola hidup begini itu bisa dirubah. Kulo gak ada resep dalam ini, gak ada resep. Kulo pernah seminar di Jogja, itu punya satu resep begini. Allah itu punya sunnah, di mana orang yang punya tabungan tentu lebih baik daripada yang tidak punya tabungan. Dan Allah juga punya sunnah bahwa barang halal itu juga berbunga kayak barang haram. Kalau pemikir modern kan janggal, bagaimana mungkin, Pak Baha, uang halal bisa berkembang biak kayak uang haram? Kalau uang haram kan deposito, nanti ada bunganya, sehingga uang mudah tumbuh. Bagaimana Anda meyakini dengan model halal bisa tumbuh? Jawab saya gampang. Allah punya sunnah, barang halal pun bisa tumbuh. Saya ini misalnya, ini bedean, nggih. Cina anak lahir precet misalnya. Di deposito 1 miliar, 1 miliar ini akan tumbuh besar karena deposito punya bu. Pak Kaji sing sugih duit 1 miliar ditukokno sapi kabeh, nanti tingkat pertumbuhan sapi dengan deposito malah cepat sapi. Podo-podo belanja 1 miliar, 1 miliar untuk sapi piro kira-kira? Paham ya? Artinya kamu jangan pernah yakin kalau pertumbuhan haram itu lebih hebat timbang pertumbuhan apa? Halal. Selama ini kita akan bodoh. Mosok, Gus, barang halal iso ngalahno barang haram? Paham ya? Sama kok sing melarat itu ketemu melarat. Misalnya Cina kere, dia deposito mau 1 juta. Demi anaknya di deposito no. Bunganya 1 juta kira-kira sak wulane mau 8.000 nopo 800 nopo. Pinten? 1.000 ya, 1.000 ya. Sekira-kira 1.000. Kowe kak kaji utawa ora kaji, petani. Dia duit 1 juta, anak precet butuh kono pitik. Kabeh, padha kabeh ya. Kira-kira bungane duit 1 juta ning deposito ambek perkembangan pitik iku kira-kira banter pundi? Banter pitik. Lah, umat Islam ku bodoh. Artinya sebetulnya kita punya jalan keluar secara halal tuh napa? Ya, kula nu sering diundang pakar-pakar seminar, tapi tidak seminar terbuka, mau khusus pakar. Kula nu pancen mboten nate kula teko teng seminar terbuka. Ngerangno jolo-jolo malah ora paham-paham. Jadi kula nu sering diundang misalnya bareng profesor, jadi podo-podo tek warase, maksudnya ini mboten repot. Cara gawe rumus mboten apa? Mboten repot. Kulo mesti teko nak diundang ngoten, karena jelas ya paling orang 6, orang 8, ndak lebih. Gue golek wong pinter pancen yo angel ngoten, maksudnya niku pancen. Golek wong pinter sing waras, yang tidak terkontaminasi. Ini peringatan bagi jamaah yang ngaji di sini bahwa Allah punya sunnah bahwa kehalalan itu bisa tidak kalah dengan haraman. Kita kadang cara berpikir kan diskriminatif misalnya. Selama ini bank-bank konvensional lebih canggih ketimbang bank syariat. Apalagi ada tudingan bahwa bank syariat ya tidak beda jauh dengan bank konvensional. Kita cara membandingkan mesti bank dengan bank, itu bodoh. Perbandingan apa? Bodoh. Mestinya cara bandingkan kita tidak usah bank dengan bank. Paham ya? Wong deposito no 1 miliar neng bank yo mana? Ditukokno sapi 1 miliar buat ternak nggih napa mah? Mana? Dan itu tidak kalah tingkat produktivitasnya, tidak nopo? Mulane bakdo ngaji niki sampean mikir tenan teng anak. Saake. Anake wong dolim iso kompetisi secara sehat. Mergo wong tuane mikir tenan anak. Lho, anake santri sak enake dhewe ning rumah. Kadang malah kelahiran anak loro cek kumpul mertua. Piye le didik agama? Lho, kula nate melarat lho. Saya, sampean jangan kira kalau saya tidak pernah saya pernah melarat. Tapi kula riyen ndonga teng Pangeran, "Ya Allah, saya tidak bisa, tidak boleh menterlantarkan anak." Kula agar maca ayat faraid itu isin ke Pangeran. Gunane apa ana ayat faraid nak mati bludas bludus? Wis bludas bludus, malah sing ngelepas jenazah mesti nak wonten hak adami nggih hubungi keluarga. Waduh. Ora duwe tirkah jadi hak napa? Ada. Mati ra sopan. Mati mboten napa? Sopan. Padahal bayangannya Quran mati udah tirkah, nak tirkah dibagi. Sampai Nabi ngendikan إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من. Salasin. Salasin dimulai sodakotin jariyatin. Tapi nek ra sodakotin jariyatin, ya mata-mata tenan, ora ana ila min salasin, ora ana sodakotin. Mata beneran. Padahal jelas-jelas ning hadis ila dimulai ila min salasin apa? Pertama apa? Sodakotin jariyatin. Jadi kayak nak mati, kepengen ora inqotho'a amaluhu, kepengen ora putus, kudu dimulai duwe sodakotin jariyatin. Au ilmin yuntafa'u bihi malah ora, wong alim ya ora. Paham ya? Au waladin sholihin nak ora duwe sedekah jariyah angel. Wong mulai lahir wis utangan, engko ngaji dititipno wong. Misale mondok nek mbok titipno wong nak tepakan kiai ini kedonyan perangan wedhus terus. Paham ya? Ini harus dipikir, umat Islam cara berkompetisi itu tidak sehat. Orang-orang zalim punya ketertiban yang luar biasa, sementara wong soleh duwe amburadul sing luar biasa. Lho, bapak kula nurin kula paling kula kenang saking bapak kula setunggal sering ngendikan niku lho. Kejahatan yang tertib itu akan lebih unggul timbang kesalehan yang tidak tertib. Lho, coba sekarang sampean lihat. Pengedaran narkoba itu dimanage secara tertib mulai kelas nasional sampai kelas lorong-lorong gelap. Sementara pengedaran kebaikan tidak dimanage secara tertib. Ngaji sak kobere, dakwah yang ngenteni ana sing ngundang. Itu wong dakwah kok ngenteni diundang wong. Nah, ora sing ngundang nggih mboten purun apa? Dakwah. Bareng ana jamaah tabligh gak terima. Mergo ora kelompoke dhewe. Nu apa-apaan. Ya, kula warai ini biar jadi peringatan. Jadi Islam cara memandang zuriyah itu luar biasa. Cara memandang apa? Zuriyah. Sampai nabi-nabi mesti dongane robbi habli min ladunka dzurriyyatan apa? Thayyibatan. Dan itu dimulai dari punya aset. Aset ekonomi. Ini bukan berarti kita kedonyan boten, dari awal wajahidu mesti melibatkan di amwalikum, harus ada unsur malnya. Mal ini kemudian setelah menjadi tirkah ke anak kita menjadi aset perjuangan. Aset nopo? Perjuangan. Mulane badhe ngaji niki adat istiadat ra popo blas mareni, mun nang ngandel kula niku mareni. Napa? Mareni. Bisa kok. Kula bolak-balik sering nggih. Itu bisa, gitu tadi. Kalau Cina bisa depositokan 1 juta untuk anak yang baru lahir, kita juga bisa 1 juta untuk beli ayam. Karena ayam juga nanti akan berkembang. Wedus guru ya akan berkembang. Mulane saya bilang, para pakar-pakar itu saya bilang, mereka kadang kan begini ya, seminar tuh kadang kumpul tuh kan begini ya, bank konvensional yang pakai bunga dibandingkan dengan bank yang mengklaim apa syariat, sehingga sing dihitung reputasi BRI banding Bank Muamalat, reputasi BNI banding Bank BMT. Itu perbandingan yang salah. Kita dalam beragama perbandingannya tidak harus bank versus bank, tapi halal versus haram. Paham ya? Kalau 1 miliar bisa berbunga cepat karena deposito, 1 miliar juga bisa cepat saat Anda investasikan untuk ternak sapi. Paham ya? Kira-kira sama ndak? Mungkin cepat sapi malah. Sapi, oke, belanja sapi 1 miliar nih ngomong penggemukan tok cepet sugih. Wis banding paling sial, paling kecepet sitok mati, paling banter. Nah, kecepet mati podo, di bank juga ada resiko, kadang banknya ya bangkrut. Kok Bank Century, ngoten kan ya napa? Bangkrut. Ini penting kalau aturaken, karena zuriyah thayyibah itu penting sekali. Sebab itu Nabi Ibrahim ini rungokaken. Nabi Ibrahim ketika dakok Nabi Ismail tenggene Mekah, pertama mohone teng Pangeran urusan rezeki, urusan ketahanan hidup. Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Terusane sebuti. Rabbana liyuqimus sholata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarat. Ya Allah, ini anak saya letakkan di tempat yang jauh dari tanaman, jauh dari makanan. Saya tolong ya Allah, supaya daerah sini daerah lintasan perdagangan, sehingga anak saya punya ketahanan hidup. Tenggene juz teng setunggal ki wonten teng surat Baqarah. Rabbij'al hadza baladan aminau warzuq ahlahu minats tsamarat. Apa Nabi itu kedonyan? Apa Nabi itu materialistik sehingga setiap kali dungo mesti ngelibatno urusan rezeki? Karena hidup ini pasti butuh yang namanya ketahanan hidup, pasti apa? Sampai nak julus baina sajdataini diwari warzuqni. Ora rabbighfirli tok. Rabbighfirli warhamni wajburni, cek ana napa? Warzuqni. Sing biasane nak wong ra duwe oleh maca qalqalah fasih warzuqni. Tapi itu menjadi satu pelajaran betapa sebuah agama, sebuah perjalanan kebaikan itu tidak bisa melepaskan yang namanya unsur ketahanan apa? Hidup. Kalau sampean tanya, bandingannya gimana, Gus? Bandingannya adalah kita takut saat kebatilan lebih cepat, lebih kuat. Ojo sampai kita ngalami kok ning sinetron-sinetron niku, sing numpak cowok ayu kathokan cuwekak mbluwodor, supire iku mantan santri kewetunan. Nak diundang pas salat dienggo sentak-sentak sentak. Ya karena saiki gambarane ngoten, sing di donya Cina satpame alumni pondok. Sing di donya ora salat satpame alumni pondok. Ya memang itu takdir ya, tapi kita bisa merubah sebetulnya dengan kompetisi yang baik, artinya dimulai dari anak kita lahir. Dimulai dari hal-hal yang kecil. Misalnya anak lahir, nak kowe melarat minimal kayak pitik loro. Coba pitik didol ke bapak rokokan. Itu kan lucu. Bisa dimulai dari hal-hal yang mudah napa? Bisa. Kulo nu sering nangisi umat Islam. Kulo sering diskusi ngaten sampai orang-orang yang punya perhatian pada umat Islam. Sebetulnya kehalalan itu bisa menjadi aset yang kuat, sama seperti keharaman juga menjadi aset yang apa? Kuat. Ini mun dadi titahe Pangeran, kullan numiddu haula wa haula min ata'i rabbi. Nggih, niku ayat yang sering saya pakai saat seminar tentang kekuatan halal dan haram. Nggih, kula bandingaken nggih misale ngaten. Teng ayat niku kullan numiddu haula wa haula min ata'i napa? Rabbi. Kebaikan dan keburukan itu sama-sama punya potensi rizki. Sama persis. Gitu tadi, bank haram punya deposito riba, ngasil lo duit akeh. Ternak sapi halal juga ngasilkan duit akeh. Jaringan kerja juga sama. Pusat prostitusi di Doli, yo ngasil lo duit akeh. Di situ ada becak ngetro hidung belang, ada taksi ngetro hidung belang. Karena 24 jam buka, ono warung mie ayam, mie rebus, soto Lamongan dan sebagainya. Paham ya? Artinya ya laron do ning kono kabeh golek rezeki di tempat yang 24 jam buka. Ngasil lo duit. Jadi misalnya kono ditutup, supir taksi ya kelapaan, ojek sing mangkal ning kono ya kelabaan. Paham ya? Bakul soto nggih napa? Tapi ya sama. Makamnya Sunan Ampel ya sama. Karena 24 jam ono wong ziarah, akhirnya taksi yo payu, sewanan bis nggih napa? Payu, soto Lamongan nggih payu, gerai tasbih kitab yo payu. Sama ning gone Doli gerai napa? Kondom nggih napa? Payu, obat kuat nggih napa? Payu. Artinya sama, sebetulnya dari segi teknis sama. Kebaikan juga punya pola yang menghasilkan uang, keburukan juga punya pola yang menghasilkan apa? Uang. Loh, konser musik ku ya padha ngasil dhuwit, panitiane ya bathi. Kadang pengajian sing nakal-nakal panitiane iso bathi padha. Sama. Loh, itu hebatnya Allah bahwa kebaikan sebenarnya tidak pernah kalah dengan keburukan. Cuma akan menjadi ironis ketika keburukan dikemas secara manajerial baik, sementara kebaikan dikemas dengan manajerial acak-acakan. Ini yang menjadi naif, menjadi ironis. Lho nggih to, kados Hawaii, Hong Kong, wisata internasional yo ngasil dhuwit. Sapa sing ra sepakat nak Mekah Madinah yo ngasil napa? Duit. Artinya selalu kita punya bukti bahwa kebaikan juga menjadi aset apa? Ekonomi. Paham ya? Tapi kenapa kita lembek? Mas bolak-balik ya pancen kono-ngono bebas, ngene wong apik ora bebas ya. Urusan bebas mbek napa? Gak bebas. Kowe ternak sapi mbek turu-turu klunak-klunuk ya wis ngasil dhuwit, mbok tinggal jamaah, mbok tinggal duha ya ngasil dhuwit. Padha Cina ngapa-ngap di deposito ya ngasil napa? Sama. Cuma ironis ketika orang-orang yang baik ini tidak berkompetisi secara kuat. Sak kober, sak kober. Sementara kejahatan bergerak kuat. Mulane dalam sebuah hadis Nabi ngendikan al mukminul qawiyyu khairun minal mukminid dhaif. Orang mukmin yang kuat itu lebih disenangi Allah. Sebagian riwayat khairun wa ahabbu ilallah minal mukminid Dhaif. Orang mukmin yang kuat itu jauh disenangi Allah ketimbang mukmin yang lemah. Maksudnya kuat dalam menghadapi kebatilan, kuat dalam berkompetisi melawan maksiat, kuat dalam berkompetisi secara visi, secara program. Timbang mukmin sing ngapa-ngop, iso mangan pira-pira, piye meneh. Urip ning donya ngenteni mati kok repot. Kowe mati ra apa-apa wis tuwa, lah anakem lagi lahir wis ra apa-apa niku. Kowe kepengen mati wis wayahe, lah anakem lagi lahir wis setengah mati mergo ora apa-apa ora dipikir. Mulane ini harus jadi pengalaman nggih, bahwa makanya nggih pentingnya ngaji kalian ulama ngoten nggih. Sebetulnya masalah agama itu tidak sederhana nggih. Tidak sederhana. Dimulai saking zuriatan apa? Thayyibah. Dan zuriatan thayyibah selain kekuatan rohani juga dibina secara materi. Nyatanya Nabi Ibrahim piyambak saat Ismail diletakkan di Mekah, termasuk yang diminta adalah warzuqhum minas samar. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samar. Intinya termasuk yang dimohonkan Ibrahim adalah yang terkait dengan rezeki. Bon ini harus jadi pengalaman kita ya. Sebab niku Bani Adam ini menjadi terhormat kalau dia sesuai aturan Allah, itu halal. Dan di zaman akhir halal itu grogi dengan keharaman. Tapi grogi ini grogi yang salah sebetulnya. Lalu kula nu sakniki mikir, kados masalah pilpres, masalah pilkada, pileg, pemilu legislatif, kula mikir. Sebetulnya PR-nya kiai itu gampang. Mesti diridani Pangeran itu gampang. Bikin pola pikir masyarakat itu sehat, itu saja. Sampai ndak harus takyin menyatakan dukung si A atau apa si B. Kula nu angger tahajud ngrasa dosa mbek Pangeran ngeten. Sistem yang tidak bisa kita tentang ning akhir zaman itu kan sistem demokrasi, di mana satu orang satu suara. Nah, kalau sudah satu orang satu suara, maka PR kiai, PR ulama itu hanya satu, menciptakan masyarakat sing cara berpikir Islam, itu saja. Karena dengan berpikir Islami, maka pilihan itu akan dijatuhkan pada calon yang lebih dekat dengan aturan apa? Islam. Ya, saat ini ngeten, ini contoh paling gampang ya. Kalau sistem demokrasi kan satu orang satu suara. Misalnya jumlah lonte ning Indonesia 50 juta, jumlah santri 20 juta, itu menang di kira-kira? Misalnya jumlah maling itu 50 juta, jumlah wong soleh mau 20 juta, menang partai maling. Karena sistem demokrasi suara lonte yo sitok, suara maling yo sitok, suara koruptor yo sitok, suara santri gini apa? Sitok. Berarti untuk kompetisi ini sebanyak mungkin kita menciptakan santri berpikir Islami, masyarakat berpikir Islami, sehingga suaranya dia akan diberikan pada calon yang Islami. Mungkin sampean iso bayangno, misalnya sampean calon DPRD Surabaya. Ada sering kampanye ngritik Dolly, mesti ngomong ra milih kowe. Pemenang ada kampanye, "Wah, kalau saya menang saya tutup," wah, mesti diceng. Paham ya? Ya sama. Misalnya orang calon presiden atau wakil presiden terkenal anti tahlil, wah, ra sido lah. Ora apa? Ra sido. Mergo resiko ngadepi kaum Nahdi. Nah, tok sing buat tahlil ora, pokoke ora tau anti to tahlil. Nah, sebetulnya dengan sistem demokrasi ini kan kompetisi terbuka. Sejauh mana kita menciptakan masyarakat yang cara berpikir Islami sehingga suaranya satu ini ya diberikan untuk sesuatu yang Islam. Lho nggih to, nak dalam hukum Islam mboten mungkin toh demokrasi itu benar. Kalau dalam hukum Islam kan orang yang salah itu tidak punya hak pilih. Lho nggih to, dalam hukum Islam wong nak fasek, misalnya lonte, WTS, bajingan, maling itu ora duwe hak suara. Meneh ada hak suara untuk negara, ngawekno anake dhewe lho rasah. Nggih to nggih, cara hukum Islam wong fasek, meneh ada ngurusi wong liya, ngurusi awake dhewe mboten apa? Sah. Sehingga dari awal suaranya ini memang dihilangkan. Paham ya? Tapi dalam hukum demokrasi kan sama kan, orang nakal sama orang soleh sama-sama satu apa? Satu suara. Nah, dalam hukum Islam itu yang fasik niku dadi wali mon mboten sah, dadi wali anake dhewe mboten apa? Mboten sah. La wilayata li fasikin. Mulane lewat ngaji niki sampean kudu pinter-pinteran strategi. Mulane dawuh Abdul Qadir Al Jilani, seseorang itu tidak berhak jadi tokoh agama kecuali punya tiga hal, termasuk ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siyasatal muluk, strategi ngatur kerajaan. Nggih to, nggih, dawuh Syekh Abdul Qadir, termasuk ulama itu harus punya siasatal muluk, ilmal ulama wa hikmatal hukama. Nomor tiga wa siasatal muluk, strategi kerajaan. Jadi wow, sampean bayangkan, nah anak Cina lagi lahir di deposito 10 juta, kemudian pas puber wis duwe aset 100 juta. Wong puber di aset 100 juta, merga ini kelira-keliru lah iku cek iso mlaku dangak. Mbok gawe koperasi bangkrut, gawe toko pinggir terminal cek iso dangak. Sing anake kiai soleh lagi lahir wis diutang, uripe dititipno wong, pas puber kok ndangak. Takok piye, ana peluang ta ora ning Malaysia? Pabrik sing kowe kerja aku mlebu oleh ta ora? Artinya bisa kamu bayangkan kompetisinya ini terus kayak apa? Padahal anak ini yang kita adu berkompetisi dengan ini. Umpamanya ciri agama itu berkompetisi, fastabiqul khairat. Piye oleh jupuk setar? Kono wis jupuk setar, sampean sekedar mempertahankan hidup boten saged. Dan itu yang paling ditakutkan Rasulullah. Dzurriatan apa? Dia. Mulane ayat ini harus populer bahwa Quran tuh takut sekali ada generasi sing dzurriatan apa? Dia. Ya lewat ngaji niki sampean mungkin nak wangsul dipenggalih ya, terutama sing badhe kawin-kawin, sing wis kecelakaan yo wis, sing aja baleni. Kita harus, apalagi sekarang itu semuanya mudah. Karek butuh tirakat. Tirakat mboten kudu sampean poso nih, mboten nggih. Misale sampean biasa marung boros, gak boros mergo demi anaknya. Mestinya di duit 2 juta kena nggo gaya tuku HP merek utawa tuku sarung merek, demi anaknya mbok investasi kan mudah sebetulnya mudah kan. Ciri agama itu mudah, yuridullahu bikumul yusra. Iki kados kula ngenten iki mun gadah anak kalih. Kula niku mboten sugih. Omah kula niku rapi tapi pirang-pirang. Mergo tak pikir-pikir sebenarnya anakku melarat minimal di omah. Kula di omah telu papat. Ya ora ono sing apik, tapi akeh. Kepikiran kula anak anakku papat ya sitok-sitok. Jadi nak neng-nengan wis pokoke rasa omah kan bisa delian. Tapi ini penting karena bagi saya jangan sampai nanti anak saya pas latihan dakwah, latihan nyai masih berkutat urusan keluarga. Kita bukan karena materialistik atau kapitalistik, boten. Pertimbangan kita agama. Pertimbangan kita apa? Agama. Dan ini yang harus diperhatikan para santri. Kalau ngaji ini bukan main-main, saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Sampai pentingnya omah. Kenapa saya seneng gawe omah? Ini pentingnya omah. Sahabat Ansor itu dilem Allah ora krono imane. Sing didhisikno masalah gawe omah. Itu disebut ning Quran walladzina tabawwa'ud dara wal iman. Tenggene surat Hasyr, surat sahabat itu dilem Allah, sahabat Ansor itu dilem Allah napa? Sahabat sing apik iku sapa? Walladzina lan wong akeh tabawwa'u kang menyediakan sapa dara ing omah. Lagi wal iman lan iman. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim. Ini ku ceritane sahabin pidina. Niku wonten 70 sahabat Ansor sing pas musim haji ketemu Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, timbang jenengan ning Mekah disio-sio, pindah mawon teng Medina. Apa yang dilakukan sahabat Ansor pertama kali? Yaiku nyediakno jatah omah yang nanti dihuni Rasulullah dan para sahabat Muhajir. Sampai Quran ngelem sahabat Ansor jenis tabawaud dar. Kowe iso bayangno Nabi misalnya dakwah ngisor kali, ngisor jembatan. Paham? Mulane kula nu lewat ayat niku seneng kula gawe omah. Tapi mboten kula niati kedonyan, anggap saja itu sarana perjuangan. Jika masalah rumah selesai, paling ndak anak kita saat puber, saat beranjak dewasa, pikirannya wis dakwah. Cukup ustaz-ustaz ning desa iku, pikirane dakwah banter, omah numpang. Engko nak rapat aja ning omahku ya. Nak mertamu aja jam sakmene, pas ana IP ku, ana mertuaku, waduh. Ape rapate pelaturane pirang-pirang. Lah numpang ya. Resikone wong numpang kan kakean pelaturan nggih. Nak dolan aja yamene, pas iku mertuaku ning omah. Ya aja yamene, pas IP ku nyetel TV. Praloro sampean. Jajal lho dhewe. Gawe rapat nanti jam 2 bengi sampai subuh, sing ning loro iki sapa? Omah-omahe. Itu hebatnya Quran. Sebab itu sampai Medina itu disebut Darul Hijrah, omah gitu. Mergo istilah omah itu yang dipakai Quran, tabawaud dar wal iman. Lah kita sekarang itu lemah sekali. Kita-kita orang soleh itu lemah sekali. Mondok tanpa visi, ngiyai tanpa visi. Mbah sak mlakune, piye meneh dhisik-dhisik yo ngene. Sak mlakune. Iya, sak mlakune itu memang ndak apa-apa, tapi urusannya kedzaliman ini berjalan secara cepat. Paham ya? Kesalehannya tidak cepat. Yo kalah. Nak kalah kita disalahno Pangeran, mergo kalah kompetisi. Lho, riyen sampean tak ceritani, ini kula cerita khas seorang alim, kula cerita. Sahabat riyen saking kuwatire setiap saat perang karena kondisi napa? Perang. Niku turu mawon pinggire pedang. Sing sahabat marat-marat itu nak teng dalem nganggur iku gawe panah. Sehingga setiap kali ada instruksi perang dari Nabi itu mereka minimal duwe 20 anak panah karena setiap kali ada kondisi emergensi, darurat perang. Ora kok wis melarat terus turu-turu, karuane kok nak ngongkon. Ah, perang pas kowe camuk lagi gawe panah. Wong kafir sing panah ya kowe lagi gawe karek barek manah. Itu saking hebatnya sahabat. Jadi sahabat itu luar biasa dalam dalam berkompetisi kebaikan, luar biasa. Mereka siaga betul. Sebab itu Allah gadah sunnah. Setiap kebaikan disebut di Quran dengan redaksi wasari'u fastabiqu. Wasari'u lan gegancangono sira kabeh. Musaroah artinya alon-alon asal kelakon apa gegancangan cepet-cepetan? Cepet-cepetan. Fastabiqu, maka berlomba-lombalah. Tidak ada di Quran yang menyuruh semua bentuk kebaikan dengan si wasari'u fastabiqu fafirru ilallah. Firar melayu nama melaku melayu. Lah kita mboten, senengane duwe filosofi alon-alon asal napa? Kelakon. Wah, sing dolim buanter. Yo keyok. Masuk adat-adat, tapi kalau mboten kampanye lebih cepat lebih baik mboten. Wah, enggak pas ngaji ngeten istiqomah mau jare MC mugi-mugi mlaku, berarti lanjutkan. Wah, ya repot. Kok bakas pitik jare pro rakyat, mergo pitik ekonomi napa? Rakyat. Berarti pun ngaji ini pun lengkap. Lanjutkan lebih cepat lebih baik. Bakas pitik berarti pro napa? Pro rakyat. Wah, yo parah. Mboten, kula mboten nate guyon nggih. Pancen kula serius nggih. Kula nak gadah pendapat karena ini urusan agama niku pun kula pikir tenan dan saya tanggung jawab di depan Tuhan. Kula tokoh panutan kula ini Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis itu disolati dua rakaat. Saking takutnya kalau hadis itu doif atau maudhu. Padahal beliau sudah melakukan cek and recheck. Secara ilmu jarhu wa ta'dil sudah dicek. Tapi awas semanten masih disolati. Saya juga sama. Mungkin tidak se ekstrim Imam Bukhari, tapi saya kalau punya pendapat untuk agama itu pasti saya istikharah. Karena ini masalah agama, tanggung jawab saya di depan Allah. Nah, ini ngarepe sampean paling banter sampean kecewa terus rasa seneng kula itu sepele. Kula sepele banget. Ora disenengi wong nggih biasa, disenengi napa? Biasa. Lonte sing seneng akeh mau kiai. Nah, kula nu dalil kula sederhana. Kowe dadi lonte ya ana sing seneng, ana sing gething, dadi kiai ya ana sing seneng, ana sing gething. Regane urip. Maling gak is maling, sing nulung ya akeh kok piye. Dene ya duwe ikatan. Wong maling dhewean ya ora iso. Paham ini perlu kula aturaken bahwa kesalehan itu harus kuat. Karena semua redaksi kesalehan teng Quran itu ndak ada sing alon-alon asal kelakon. Semuanya dengan redaksi wasari'u, fafirru, fastabiqu. Ndak ada yang bahasa umsu kon mlaku mboten. Fafirru ilallah. Kanjeng Nabi itu hadis-hadis ngoten al firor ya ibadah, ayo lari, ayo lari. Karena kebaikan sekali kalah setar, kalah kompetisi akan kelindas dengan kebatilan. Kalau tak cerita ini tahaddus bi nikmah. Kalau tahaddus bi nikmah. Kulo niku duwe jamaah kathah. Sebagian mereka orang kaya. Nggih, sebagian mereka orang kaya sing duit miliaran. Nate tanglet kula, "Pak Bahak, saya ini orang kaya, punya uang 1 miliar. Itu menurut Pak Bahak dipakai apa? Saya inginnya ya dapat dunia, dapat akhirat." Jawaban saya gampang. Kamu tidak harus ngasihkan uang 1 miliar itu menjadi masjid, tidak harus. Beli tanah di kawasan netral di tengah kota. Sertifikatnya ya untuk anak kamu. Lah, apa itu jadi amal baik saya, Pak Bahak? Kan tidak untuk masjid, tidak untuk madrasah. Ya itu nggak apa-apa. Sertifikat kamu untuk anak kamu tidak apa-apa. Tapi niati bahwa dengan kamu miliki minimal tidak menjadi tempat prostitusi, tempat nightclub. Ini pentingnya sebuah kompetisi. Misalnya satu tanah di tengah kota Bojonegoro atau di Surabaya atau di Jogja. Misalnya 400 meter persegi, sampai beli 1 miliar. Tanah ini kan menurut hukum demokrasi terserah yang punya kan. Nak sing duwe wong soleh, Pak Kaji. Umpama ora dadi masjid, ora dadi madrasah, tetep daleme Pak Kaji. Engko subuh-subuh ono metu nggawa tasbih. Maghrib-maghrib ono Pak Kaji mlebu omah nggawa tasbih. Tapi kalau yang beli orang nakal, teko wong rambutan pink nggo gitar. Metu ya wong setengah gawa minuman ngefly. Nah, padahal dengan suasana Pak Kaji ini itu dengan sendirinya, meskipun tidak masjid loh ya. Dengan sendirinya tangga-tangganya pengen iklan ning pinggirnya sungkan. Oh, iku Pak Kaji soleh, pegane maca Quran, sungkan gini iklan gitu. Berarti radius dari rumah itu minimal radius 100 meter persegi dari sekelilingnya akan menjadi suasana soleh. Paling tidak terjamah suasana maksiat. Sampean fid dunya hasanah karena tetap milik anak Anda. Wa fil akhirati hasanah karena tujuan beli adalah ngantisipasi kedzaliman, kemaksiatan. Niku seneng. Nggih, Pak, Bak, cocok. Kula nggih rugi, maksudnya dik 1 miliar. Kula nggih tetep derekno jenengan, artinya eling akhirat. Tapi kiai aja kiai tomak, karena aku rak manfaat wae tomak nah. Mulane dadi kiai yo tirakat bareng. Lah, cara kiai ini ra tirakat, ya sumbangno pondokku tak nggo bangun pondok dadi. Lha iku jenenge kiai ra tirakat. Artinya ini gini loh, ben sampean iso mikir. Hal yang sebaliknya bisa terjadi secara ekstrim. Saat wong nakal tuku itu 1 miliar, gedung yang dibangun mungkin nightclub atau karaoke atau tempat-tempat nakal yang lain. Paham ya? Mulane kula nyuwun nggih, nek mriki wonten jamaah sing sugih niku seneng tuku tanah mboten napa-napa, terutama tanah yang berpotensi dipakai kedzaliman. Misalnya pinggir jalan. Pinggir jalan itu kan tanpa tuan tuh, ke depan nanti di era modern pinggir jalan tanpa napa? Tuan. Jadi suasana di situ terserah yang punya. Nah, sing duwe Pak Kaji mlebu metu Pak Kaji go tasbih. Nah, sing duwe wong nakal mlebu metu rambute pilokan go gitar. Dan itu kalau kita ada kalah kompetisi ya pasti begitu. Iku wingi pas umroh bareng kulo cerita, Pak, Pak, saya kemarin beli tanah itu sekarang barokah sekali. Dia beli 250 juta, sekarang ditawar 600 juta. Terus saya tanya, tapi tidak saya jual, Bapak. Kalau yang jual kudu solehnya lebih tinggi ketimbang saya. Karena kalau yang beli itu tidak soleh nanti jadi ya potensi maksiat lagi. Kalau nak masalah ngoten eling dawuhe guru kula. Kiai Maimun, Mbah Mat ya. Kiai Maimun guru kula, Mbah Mat abahe Kiai Maimun. Kula tuh eling. Niki cerita ijtihadnya Kiai. Di perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur itu ada warung Pantura, itu miliknya Gus Said. Gus Said itu putranya Mbah. Tanah itu dulu mau dibeli Cina 2 miliar atau 3 miliar. Zaman itu uang 3 miliar itu banyak sekali. Terus banyak kaji-kaji yang ingin ke tanah di kawasan situ. Ini dawuhe Mbah Mun, dawuhe guru-guru kula. Kowe atok ra kaji timbang tanah iku mbok dol Cina. Karena apa? Efeknya luar biasa. Kalau tanah itu jek milik wong Islam minimal nggak menjadi tempat maksiat itu minimalnya. Maksimalnya syukur-syukur menjadi suasana taat, nggih. Kalaupun tidak menjadi suasana taat minimal tidak menjadi suasana apa? Maksiat. Dan sampean bayangkan perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur pinggirnya wis Serbung. Serbung ya untuk lokalisasi setengah ngoten. Lah, berhubung saiki digawe warunge Mbah Said, ana santri go alfiyah, ana ketunan miring go alfiyah, kesak-kesik. Pokoke walhasil masih cah bingung lah iku cek cah sarongan ketunan. Lah, anak iku sing tuku wong nakal. Sing bengi ya bertebaran nggih wong nakal. Berhubung warunge santri, lah malah kiai-kiai komentar, kiai kok kedonyan. Lah ya repot, musa wong drengki repot, ora ro ijtihad yo. Oh, roe nek ana kiai sugih jare kiai napa? Kedonya. Mbok ijtihad sithik dul mikir. Uteke lho mesem. Mulai gampang suudzon lho, cek seneng ya suudzon yo napa? Barang kiai sugih jare kiai napa? Lho, kula termasuk yang dukung. Saat itu saya ikut berproses. Ini kan ya itu tadi hitung-hitungan ijtihad. Sekali salah langkah itu fatal. Coba sekarang sampai mikir, Surabaya itu kota besar. Kalau yang di dekat-dekat Masjid Akbar, dekat Sunan Ampel, dekat Masjid Kemayoran akan menjadi suasana Islami. Sama yang dekat Doli juga akan menjadi penjualan kondom, obat kuat dan sebagainya. Karena cepat-cepatan kompetisi, cepat-cepatan membuat suasana. Coba kalau misalnya desa sini ada kelompok ngaji gini, wong go Jalalain ku asing. Mergo biasa ana wong nggawa tafsir, nggawa kitab. Misale ning kene ku ana wong sugih nakal, misale lho. Terus dia ini suasana nggo gitar, tiap sore ana cah gitaran. Suwe-suwe sing nggo kitab sing isin. Mergo kalah kuat mek kelompok sing nggawa napa? Gitar. Tapi nanti yang nggawa kitab oleh kuat, sing nggawa gitar sing isin. Itu disi-disian kompetisi. Saya punya santri di Jogja, di perkampungan orang nakal. Diambake tiyang sugih. "Gus, saya itu punya uang 500 juta. Saya itu udah alim, tapi saya seneng jenengan. Cara jenengan dipakai apa?" "Ki gawe pondok putri." "Lah, kula ora kiai kon gawe pondok putri. Tapi ana syaratnya kudu mewah. Nak elek haram." Nah, terus fatwa, nak elek napa? Haram. Lah, terus tujuannya apa, Gus? Ngene. Pondok putri radiusnya iku 200 meter persegi, sing sitok tak dakok pol kulon, sing sitok tak dakok pol wetan. Lah, tujuannya napa? Wis pokoke anut ngono, pokoke nek wis dadi lagi takok meneh tujuannya apa. Mun dadi kondo. Terus kalau ceritani, sampean gak kudu ngalim. Sing penting mbak-mbak yang sudah jilbaban itu kalau pagi ngaji di pondok timur, sorenya di pondok barat atau sebaliknya. Sehingga di kawasan situ terbiasa wong mlaku jilbaban nutupi aurat. Ini harus menjadi suasana, jangan sampai suasana diambil alih sing kulino liwat wong katokan cekak, blodor, ketok payudarane. Karena ini efek sosialnya luar biasa. Kalau suasana nakal lebih cepat, sing jilbaban sing isin, nah, suasana jilbaban lebih cepat, sing blodor isin. Ini hukum sosial. Lho, niku mandi tenan, saat ini pun berjalan 2 tahun mandi. Akhirnya sing biasa katokan cekak minimal celananan isin, mergo kan kontrasnya nemen, mosok wong jilbaban dijejeri wong napa? Katokan cekak. Lah, nek celanan atau mirip toh gak jomplang teman-teman. Ini pentingnya kompetisi. Nggih, pentingnya kompetisi. Tapi buatan kampanye loh, sama lebih cepat, lebih baik buatan itu buatan. Artinya semua redaksi Quran tentang kebaikan itu pasti dengan redaksi fastabiqul khairat, fafirru ilallah wasari'u. Semuanya bentuk cepat-cepat. Firor. Ya, nah, sampean khawatir darah ini kalau kampanye ya, kalau sudah baik ya lanjutkan, kan gampang itu. Niki pentingnya ngaji. Kita punya sanad keulamaan. Kalau gak ada sanad untuk guru kulo. Niku riyen Mbah Mun kalian Mbah Matu sampai ngoten, tiang-tiang Blitung niku nek ape adol tanah teng Cina dikandani. "Iki adol tanah mbok apa?" "Nggih kaji, Mbah." "Sing nuku sapa?" "Cina." "Atok ra kaji." Perhitungannya bukan nilai jualnya, nilai efek napa? Sosial. Paham nggih? Kula terus mboten gething Cina nggih mboten, Cina sing apik nggih mbok kathah nggih, yang masuk Islam nggih kathah. Cuma efek kan bisa kamu bayangkan, efek dimiliki non muslim dengan dimiliki muslim. Kan iso mbok hitung to nggih. Saelek-elek Pak Kaji nak duwe tanah minimal digawe omah anake. Saelek-elek Pak Kaji nak esuk maca tasbih mubang-mubang kok sore ya maca tasbih. Paling gak suasanane Pak Kaji mlebu metu nggawa tas. Sak apik-apike wong zalim tetep nggawa gitar ngalor ngidul. Maghrib-maghrib nyetel tip. Wis paling apik lah. Lah, nek elek terus dadi produksi sabu-sabu to malah. Mulane penting nggih, mulane sampean kula nyuwun nggih, nek sing sugih atau setengah sugih, nanti duit tuku tanah. Terutama yang potensi untuk kemaksiatan. Niati ibadah, niati napa? Ibadah. Mboten niati taksirul mal mboten. Niati napa? Ibadah. Nak sampean ra sugih kaya kula misalnya, nggih santri ini sing sugih. Nak sampean ra sugih ra kanca wong sugih, Gus, pun salat mawon teng omah. Cek siale ra sugih ra kanca wong napa? Sugih. Kok entek uripem kok wis napa? Tapi kula alhamdulillah nggih. Ajaran kula ngoten diterima betul, diterima luas. Di Jogja, di Madiun diterima luas. Sehingga orang-orang kaya itu saat ini mikir tenang. "Nggih Gus, tak rasa-rasano tak tabung ning bank ora pati manfaat. Ora ana ibadahe. Nak tak tukono tanah iku sawangane paling ndak menolak potensi kemaksiatan." Minimal tuh menolak potensinya. Padahal cara kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Semua bentuk antisipasi terhadap kemafsadahan, semua bentuk antisipasi terhadap kemungkaran itu sudah ibadah. Nanti kalau saat ini juga ada santri-santri sing di tanah teng pinggir kota. Sering kegodo, artinya sangka tuku 600 juta saiki ditawar 2 miliar, sering kegodo. "Pak Bah, ini gimana? Malah mau dibeli sama pengusaha itu. Sudah naik tinggi." Coba coba beno. Pokoke sampean nak mbok dol kudu sing tuku luwih saleh timbang sampean, entuk udah-udi. Kula niku krasa tenan nggih sawise ngaji kullan numiddu haula wa haula min atha'i napa rabbi. Sama. Doli juga melahirkan komunitas rezeki, Sunan Ampel juga melahirkan komunitas rezeki. Konser musik yo ngasilno dhuwit, kiai pengajian yo ngasilno dhuwit. Wisata Hong Kong yo ngasilno dhuwit, wisata Ka'bah nggih ngasilno. Cuma kan akan naif ketika wisata kebaikan amburadul, sing maksiat melejit. Nah, ini yang kita takutkan. Zuriatan apa? Diafan. Mulane ketika Rasulullah wafat, niki rungokno tenan nggih. Rasulullah itu wafat, iku Abu Bakar memanage negara secara rasional, secara negara modern. Yaiku ana presiden, ana umaro, ana wuzara. Kenapa Abu Bakar tidak niru persis Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tidak pernah memposisikan diri sebagai presiden, sebagai kepala negara. Tapi era Abu Bakar dimanage secara rasional, secara hukum negara modern. Iku ana presiden, ana gubernur, ada menteri. Abu Bakar bertindak sebagai khalifah, gubernur yang Mesir Amr bin As, di Syam Muawiyah, di Medina, artinya dimanage secara apa? Modern. Kenapa Abu Bakar begitu? Karena kan tidak lucu ketika negara zalim dimanage secara modern, sing negarane santri dimanage secara ambu. Akhirnya kiai soleh ditampung nganti jam 11 bengi. Pak Kiai apikan, tamune 24 jam. Akhirnya kiai ini lagi 2 tahun kiai mate ya, ora tau istirahat. Paham ya? Wis ngono tamune pasien kabeh, wong diutang, wong bingung. Dipethuki ka? Sing wong dolim ngaturi negara tertib, tamu kudu prosedur. Ini penting. Mana sing kula kenang saking bapak niku sering ngendikan ngoten. Wis hake ngandel aku nyai ku wis suwi. Susah dadi kiai ra tertib ku susah. Ya contoh gampang kiai sing enggak tertib misalnya ngeten. Sampeyan dadi kiai apikan, angger wong mertamu. Padahal sing sering mertamu iku nek wis kendel mertamu ning kiai, kiai sapa wae ditamoni wong iku. Wong ngono iku hobi. Wong seneng sowan kiai napa? Angger sing sering sowan sampeyan takono kiai liya terus ta iku ya sering sowan kiai iku. Wong iso napa? Hobi. Jare nak sowan kiai adem atine, mesti ning omah bojone ngamukan. Sowan kiai kan ya naturane to. Misalnya di jam yang memang jam menerima tamu, terus kiai itu kan tokoh agama, mestinya konteksnya juga hal agama. Coba bandingkan dengan zaman sahabat. Sahabat itu sowan Kanjeng Nabi nggih sowan. Tapi karena Nabi itu tokoh agama, takokannya juga agama. Misalnya ana sahabat sugih, takokane sepundi? Yasalunaka madza yunfikun. Nabi kula niku sugih. Dhuwit kula baleni malih iki. Nabi iku hubungane ngenalno manusa ning Allah Subhanahu wa taala, zat paling hebat. Tapi manusa Mekah kepingine ngukur kenabian mau trimo nak iso berhasil mengeluarkan air. Nak masalah ngeluarno air ora kudu nabi, tukang geologi ya iso, manuk hudhud nggih. Lah sampean tangklet, tapi Mekah iku tandus, Gus. Kan butuh banyu. Iku mau klaim tok. Iku akal-akalane wong kafir. Nabi Muhammad teng Mekah itu sudah generasi yang kesekian. Wong sangka Sayyid Adnan mawon pun generasi ke-6 ke-7. Napa malih saking Nabi Ibrahim. Dan tidak ada sejarah penduduk Mekah mati karena kelaparan atau karena kehausan. Kula baleni malih. Nabi di Mekah itu men generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Artinya sudah ada kehidupan sebelum Nabi Muhammad. Kenapa setelah ada Nabi Muhammad malah seakan-akan butuh air? Padahal tanpa Nabi Muhammad pun air sudah tercukupi. Buktinya sebelum itu ada kehidupan. Mbok piye carane entuk nyatane do urip bukan berarti tercukupi airnya. Nggih mboten? Tapi saiki ana Nabi Muhammad digawe ukuran nabi ora nek iso ngeluarkan niku tak anut napa tak anut? Ngengel-ngel napa ngengel-ngengel? Nabi teng Mekah niku kan sudah generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Nah, saking Nabi Ibrahim malah entah generasi keberapa. Toh mereka bisa hidup, bisa beranak pinak. Artinya mereka toh bisa menyelesaikan masalah air, masalah pangan. Kenapa sekarang ada Nabi Muhammad sing kenal ning Allah malah dipersulit? Dijak bahas urusan banyu. Iku waktu gale misalnya kula kiai sampean melarat sedurunge kenal kula. Bareng wis melarat kenal kula, Gus, kula dongakno supaya rezekiku jembar. Bareng gak mandi jare dongaku ora mandi. Ya kowe mulai dhisik ya wis melarat to, sedurunge dongaku ngobos kowe ya wis melarat. Saiki baru bung dongaku sawangane melaratem krana dongaku gak man. Lho melaratem sedurunge kenal aku, paham? Iku perlu dicatet tuh. Dadi kok tulis ning buku melaratem sedurunge kenal aku. Saiki bareng kenal aku yo donga mbok waca ora mandi ngait-ngaitno aku. Lho melarat mak gawan dhisik. Saiki donga ngobos iku memperlancar tradisi dhisik-dhisik ngono ae. Paham ya? Lho, boten, ini perlu dibahas ben wong mboten salah paham. Sekarang banyak orang minta ijazah kiai, bareng diwaca ra mandi, "Wah, dongane kiai ngobos, nyatane rezekiku tetep angel." Lah iya, angelmu gawan ngobos apa gawan dhisik-dhisik ya? Wong sedurunge ngobos wis kange. Kangen. Nggih mboten? Senengane kok nyalahno wong liya. Iku waktu gale kejojodoh aku jontok kowe tambah melarat. Kowe zaman cilik ya wis melarat, rong rabi ya wis melarat. Lah saiki luwih melarat wajar to, melarat dhewe, melarat meneh nggawa wong liya, malah buyute napa? Lah iku ciri utama wong munafik, wong ra bener, senengane nyalahno wong liya, ngait-ngaitno wong liya. Nabi Muhammad iku saiki dadi nabi parek Pangeran. Tapi wong-wong kafir Mekah nyalahno keparekane mbek Pangeran, nak rung iso buktekno iso gawe sumur. Iku kok padha kowe nyalahno kiai sing marai tahajud, marai salat, mbok salahno mergo ora dadekno sampean sugih. Lan kula paling mboten purun. Ana tamu jek ndongakno sugih tak amuk tenan. Tak pisoi tenan. Ben kula kiai uraan lah. Ya iki. Padha-padha ndonga mati sugih tak nggo dhewe. Kiai urusane ngenal manusa ning Allah Subhanahu wa taala. Nak yo warai tahajud tak warai. Yo warai salat sing bener tak warai. Nak carane golek dhuwit pinter sampeyan. Nung sampeyan ana ngawure, kula rapati ngawur. Ndak, biar ndak salah kaprah. Nanti kita akan ngalami kayak kasus-kasus Mekah. Iku wong kafir-kafir nganggep keparekane Nabi Muhammad mbek Allah dikomersialno, dimaterialno. Yaiku Mekah kudu dirubah kayak Mesir di Bengawan nih. Niku kecelakaan. Mekah itu mulai dhisik ya kesulitan air, tapi toh nyatanya bisa hidup dari generasi ke generasi. Lho, saiki ana Nabi Muhammad kok ditugasno urusan banyu. Apa sedurunge Nabi Muhammad ra ono banyu? Kan ya ada. Mulane kula mboten seneng mbek pengamat-pengamat pondok itu melahirkan kemiskinan. Urung mondok wis melarat. Nak sugih bareng mondok melarat itu salahnya pondok. Sedurunge mondok wis napa? Melarat. Malah nang mondok mergo melarat kok. Mergo sugih kok kuliah apa apa. Kok malah pondoke disalah-salahno, jare menciptakan kemiskinan. Iku melarat gawan mulai cilik. Sedurunge mondok wis napa? Melarat. Mun niku salah kaprah iki mergo ngoten niku bolak-balik perkara kakean hijab, uteke bek napa? Hijab. Mulane kula nak masalah hijab ngomong nganti ndredeg. Maksudnya wong Indonesia piyambak katut-katut. Saiki Presiden Habibie loro kabeh, kok Mega jare cek loro kabeh, Gus Dur loro kabeh Mega. Nek koyo kowe presidene malaikat Jibril loro. Umpamanya laramu gawan. Mau anggere melarat jare salah presiden, salah bupati, ini salah lurah. Rumangsaku zaman Presiden Soeharto sing sugih tetep sugih. SBY sing melarat ya tetep napa? Melarat. Senengane kok ngait-ngaitno mbek wong liya. Paham ya? Ini penting kula aturaken, itu tradisi kemunafikan, ndak gentleman. Bahwa negara ini ada salah kelola, ya ada. Tapi bukan berarti per personal menyalahkan apa? Negara. Wong kula menangi Presiden Soeharto sampai SBY. Nyatane sampean dhisik sing dhisik sugih nggih sugih, sing melarat nggih napa? Sing raine ngono tetep ngono, sing ngene tetep ngene, pancet mawon. Sampean ana berita pertumbuhan ekonomi ya ora paham, mergo nyangka ora tau tumbuh dhewe. Lah padha wong sugih-sugih nek ana berita negara inflasi, ekonomi lesu ya janggal deh. Dhuwitku ning kotak ya pirang-pirang, inflasi cek lesu. Sapiku ya pirang. Paham ya? Niki kula matur bolak-balik ya. Jadi jangan sampai agama itu dibawa-bawa ke masalah materi. Nanti ukurannya materi. Waktu gale teng tradisi kita masih ngoten. Bareng melarat kenal kiai, jika ijazah. Tetep ra sugih jare dongane kiai ngobo. Lho, melarat temu sedurunge donga ngobo iku wis melarat. Paham nggih? Iku tunggale kowe mlaku, bareng mlaku entuk ontel. Saiki kowe mlakune mergo sepeda ngobo. Lho, mlaku ora krana sepeda ngobos. Disi-disi ya wis mlaku. Cuma tepaan saiki nggawa ontel ngobos terus kowe darani perkara. Sakjane sedurunge ya wis mlaku kowe. Dan ini kita harus berlatih cara berpikir untuk menuntun kita ke ilmu hakikat. Mulane jare Hikam faqruka dzatiyatun. Bahwa kamu butuh Allah itu dzatiyah, sesuatu yang nggak bisa ditawar. Mbok ya sungkem ae ning Pangeran, ora usah ngait-ngaitno ambek wong liya. Sehingga kita punya kenyamanan hidup. Orang ini iki ora kemproh-kemprohan ngene iki. Melarat-marate dhewe jare dia kakak sugih ya ora nyafaati, dia pakde sugih ya ora nyafaati. Lah kowe dhewe ra iso nyafaati awak, malah wong liya kok nyafaati kowe. Kalau Pak D wajib nyafaati ponaan, perkara unsur Pak D. Mestine kowe dhewe perkara unsur kowe luwih wajib nyafaati kowe dhewe. Paham ya? Kok malah nyalahno Pak D napa? Pak Le. Kalau orang lain bisa salah karena tidak bisa ngurus kamu, kamu lebih salah karena tidak bisa ngurus kamu diri sendiri. Uteke lho, mulane uteke kudu diservis, dicuci, utek-utek drengki hasud. Nak kowe ra krumat perkara salahe Pak Demu sing wong liya, mestine luwih salah kowe sing ra iso ngrumat awakmu. Saiki kowe ra adus salah Pak Demu apa salam? Mulane jari Imam Ghazali nak ngenyek wong percaya nasab, jari Imam Ghazali nak ngenyek. Wong-wong percaya nasab, jare nak Pak Dene utawa mbah-mbahe wong mulya, dekne katut wong mulya. Dekne percaya ngono perkara hukum khayal. Di mana wong jare sok ben ditulung mbahe Pak De. Jajal saiki ning hukum materi apa wani? هل يكتفون بعقل آبائهم عن عقلهم. Saiki misale mbahe mangane aku putune rasa mangan wareg dhewe. Jadi Imam Ghazali itu saged memprovokasi wong ben percaya amale dhewe ini saged. Dekne nyontokno ngoten. Orang sering dalam kesalehan اكتفاء بآبائهم. Orang sering dalam kebaikan اكتفاء ngalap cukup mbek bapak-bapak. Ya, aku bapakku wong soleh darah didongakno. Paling gak kecipratan sapa sapa. Tapi apa mereka berani dalam hal urusan makan? Mbahku dhisik ya mangan, saiki ora usah mangan kok wareg dhewe. Mbahku dhisik ya wis ngombe, ora usah ngombe kok ora yo seger dhewe. Jari Imam Ghazali. Betapa manusia itu dipek menangi deh. Kalau mereka berani mengasumsikan amalnya mbahnya sampai ke dia, harus makannya dia juga sampai ke dia. Mbah-mbahku dhisik ya wis kawin, aku saiki ora usah kawin. Yang bekar-bekar dhewe. Darnya kalau cerita ya, betapa manusia itu mudah didikte oleh khoyali. Kowe dhisik ya wis melarat. Zaman Pak Dem melarat kowe ya melarat. Zaman kakak melarat ya kowe melarat. Lho saiki Pak Dem sugih, kakakmu sugih. Seakan-akan melaratem dengan sebab Pak Dem gak ngurus, kakakmu gak. Padahal sedurunge kakakmu sugih bareng-bareng melarat. Saiki kakakmu sugih kowe ngunsur melarat mergo kakakmu gak ngurus. Iku drengki napa drengki? Lah nak melarat krana kakak ngene bener, kowe duwe dhuwit 1 miliar dicolong kakakmu, terus kowe saiki melarat bener melaratem krana kakakmu. Iku bener nak ngoten. Mboten padha melarate, cuma kakake mentas sik. Lah saiki bareng kakake mentas sugih jare melarat mergo kakakmu gak. Padha Mekah itu sudah kesulitan air mulai dulu. Saiki bareng Nabi Muhammad ngaku dadi nabi parek Pangeran disalahno wong parek Pangeran kok ora iso ngrubah Mekah dadi subur. Lah itu tidak ada hubungannya dengan kenabian. Pareke nabi ning Allah tentu ngajak manusa melok parek Allah. Tapi aja kaitan masalah-masalah dunia. Mergo masalah duniawi ngendikane Nabi أنتم أعلم بأمور دنياكم. Luwih roh kowe urusan dunia timbang aku. Ini penting kula aturaken, ini tesih sabab ya, niki diurutno kalian Allah mergi tesih sabab. Bolak-balik mergo manusa sering didikte jenenge khoyali, wahem, asumsi, karepe dhewe, nuruti karepe. Ini penting kula aturaken لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض napa? ينبوعا. أو تكون utawa ana mat لك kedhe sira iku لك kedhe sira apa جنة perkebunan, بستان tegese perkebunan. من نخيل saking kurma وعنب lan anggur. فتفجر mongko mancurna sira Muhammad الأنهار ing pira-pira sungai خلالها ing tengah-tengahe jannah وسطها tegese ing tengah-tengahe jannah تفجيرا klan mancur tenan. Nabi iki dijak bakas ngoten. Utawa paling gak ngene lho, mat dadi nabi Mekah dadi perkebunan anggur sing ning sela-selane ana mata air. أو تسقط utawa iso nggugurna sira السماء ing langit كما زعمت kaya oleh nyangka sira Muhammad علينا ing atase kisah. Kowe gugurna ta nyeblokno كسفا ing pira-pira bongkahan meteor. قطعا tegese pira-pira bongkahan apa? Meteor. To ngene lho, mat kene nek ora tak percaya terus langit tumplek. Jadi terus bar. أو تأتي utawa teka sira mat بالله ngajak Allah والملائكة lan malaikat قبيلا hale adep-adepan. Ngoka ngaku utusane Pangeran, sekali-kali Pangeran teko gandeng kowe lho mat. Teke. مقابلة hale adep-adepan وعيانا lan hale terang-terangan ketok meripat. فنراهم mongko ningali kita هم ing Allah lan malaikat. Mulane sama nak dadi kiai tak warai cangkem elek. Ngadepi wong nakal iku kudu cangkem napa? Elek. Kulo sering ditakok. Gus, Kiai kok ora jadeg? Gak jadeg. Soalnya baca cedek, iya terus. Kiai kudune jadeg. Sing ngudokno sapa? Nak sing ngudokno kowe, kowe jadeg dhewe to. Kowe sing ngudok-ngudokno kok wong liya sing kon nglakoni ya. Kalau kiai harus jadug, sing mengharuskan itu siapa? Kalau mereka, ya mereka sendiri harus jadug yang mengharuskan. Wong aku dhewe ora tau ngarusno kiai jadug. Makanya jadi kiai itu jangan didikte oleh keinginan masyarakat. Kalau keharusan kiai harus sakti, harus dungane mandi, harus apa? Harus ini kata siapa coba? Kalau kata mereka, ya silakan mereka mewujudkan sendiri, jangan nuntut orang lah. Mereka yang mengatakan harus gak pecus nglakoni dhewe, wong liya kon pecus. Lah kok penak? Kok napa? Lah karepe wong Arab ki ngoten. Dekne dhewe ya ora pecus nekakno Allah baris. Ya ora pecus nekakno Pangeran mbek malaikat. Kok Nabi Muhammad dikon napa? Pecus kon iso. Lah ya nakalan, dekne dhewe ora pecus, wong liya kon napa? Itu kali ketukaran mbek bojomu terus wong liya kon ngandani ben pulih. Kowe dhewe ora pecus, wong liya kon ngelok-melok. Nah, itu ciri utama enggak kemandirian bangsa. Ya. Makanya kalau kadang senang negara-negara modern, kita ini tidak punya kemandirian. Ngurus bojo cengeng, ngurus keluarga cengeng, ngurus tonggo cengeng. Senengane ngelibatno wong li. Iku kayak kafir Mekah adat ngono. Senengane wong liya sing kon kangelan. Wong liya sing kon apa? Kangen. Kita tidak punya cukup gentleman kesatria bahwa urusan kita kita urus sendiri. Sendiri. Ini jadi kiai teng Jawa niku lara nggih perkara ngoten. Kula riyen kawin niku Pasuruan saking Yogyakarta ngebis piyambakan hakon, seksine kathah. Wong kawin kan iku dhewe teko dhewe. Ke kita ini sering dijebak oleh ukuran masyarakat sendiri. Mereka ngawekno anak-anak dhewe, terus gawe ukuran. Kiai nak ra teko gak ngergani aku, tangga ra teko ora ngergani ndekne, Pakde ra teko ora ngergani. Sing gawe takrif kudu teko kan ndekne dhewe, bareng mulya ora teko diabseni. Iku tak undang ra teko gak ngergani aku, iki tak undang ra teko gak ngergani. Sing ngongkon ngundang ya sapa? Sing gawe permainan iku ya sapa? Lah enake ndek nek diundang wong ra teko penak, aku dhewe urusan sih. Penak dipek menange. Mari dunia rusak ngoten iki. Sama seperti kita nuntut pejabat, kita sendiri jadi rakyat tidak baik. NPWP ra duwe, bayar pajak ra gelem. Lah nek ana ratan elek nuntut. Lah kowe dhewe tau bayar pajak. Sepeda milih pedotan. Bangun omah ya ora usah surat mendirikan bangun. Kita ini kan rakyat paling nakal. IMB ra duwe, NPWP napa? Wah, paling kecangkeman nek ana negara ora ngu. Lho, kula kiai lah di NPWP. Karena saya gentleman, kula nu di mobil di STNK. Dadi saya elek-elek kula jek bayar lah, ratan melok urun dong kula bayar STNK. Lah sampean ra melok mobil, melok munggah nganggo ratan ayo. Ora tau melok gawe. Gasap gitu, gasap. Paham? Cobalah kita berlatih fair. Ya, sesuatu yang kita haruskan ya kita sendiri yang melakukan, jangan orang lah. Jangan orang. Nak kowe mantep kiai dungane mandi, aja mbok tuntun. Mbah, dungane jenengan mandi, kula lampahi kok ngoten. Lah nak kowe wajibno donga mandi, lakoni dhewe. Mandek-mandekno dhewe. Aja kok wong liya kon mandi. Iya kaya wong kafir Mekah. Kanjeng Nabi sing dibebani kon ngrubah Mekah dadi kaya negara-negara lain iku makmur. Tapi mereka sendiri kan tidak bisa merubah. Lah nak mereka yakin aku dhewe ra iso, Nabi Muhammad ra iso, ya wajar padha ra isane, selesai. Selesai lah. Lah nak misalnya, nah, tapi dia ngaku nabi kok ora iso. Lu ngaku nabi urusannya mengenalkan manusia kepada Allah. Lah nak iku Nabi Muhammad gagal, salah Nabi Muhammad. Mergo itu sebagai tugas tugas. Paham ya? Dan saat ini ngoten zaman akhir. Kecelok kiai wali, tuamune pirang-pirang, tapi ora urusan maca tasbih, maca tahmid. Wong yo dadi DPR, yo buka toko. Kulo sering sowan kiai-kiai terkenal. Tamu sakmono iki 90% urusan dunia. Urusan apa? Dunia. Kadang kiai ini gelem metuki terus terkenal kiai apian. Kulo mboten purun. Buan ra tamu lah, mari sumpek. Nggih kula tak niati, paling melarat paling banter melarat teng Indonesia sakniki paling banter kan napa? Paling kula bayangno umpama paling melarat paling banter napa? Saiki melarat ora pati usum. Gek cilik kula niku wong melarat nganti urusan mangan. Sakniki niku wong paling melarat niku ora urusan mangan. Paling banter gak di TV, gak di CD, nak mangan tetep selesai. Paham gini, iki kula matur tenan nggih. Jadi jangan biasakan hal-hal yang sakral kayak agama dikait-kaitkan dengan dunia. Dunia. Nak ngoten dunia rusak. Suwe-suwe wong Somalia kecewa, mereka Islam tapi tata negaranya kacau balau. Kita sebagai muslim kalah tertib dengan Itali, dengan Amerika, nanti repot. Kalau agama dibanding-bandingkan dengan duniawi, repot. Paham ya? Kulo bolak-balik matur. Agama itu ukurannya kebenaran sejati. Kebenaran sejati bisa sampean latih. Kulo sering seminar. Misalnya begini. Orang yang pakar medis, pakar kedokteran, itu tren umurnya juga 50 tahun, 60 tahun. Sama seperti sampean orang awam, tren umurnya ya sudah. Artinya ilmu kedokteran juga tidak bisa menambah umur. Paham ya? Wong sing sugih duwe dhuwit triliunan, tren umure ya 60 sampai 70. Sing kere kok sampean mangan arang-arang ya awet nganti sakmono padha. Lah, itu agama, karena agama hanya kenal إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Trennya sama, semua manusia punya tren yang sama. Sing duwe dhuwit triliunan trene umure ya 60. Pakar medis kedokteran ya 60. Sing kere ya 60. Sama. Itu maksudnya agama. Kenapa sama? Untuk menunjukkan bahwa keputusan tertinggi tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Enak ya dadi wong sugih, apa-apa kesampaian. Ya repot, sing ngongkon ngomong ngono iku sapa? Mbok sekali-kali ngomong ngene, dadi wong sugih lara kabeh, ngalor ngidul ngurusi dunyane. Enak aku tengok-tengok, sekali-kali melarat sing sombong dadi apik. Wis melarat ngeluh. Wis melarat napa? Berarti malah lara kabeh. Malah ketika ini Syekh Abdul Qadir والفقير الشاكر أفضل منهما. Wong fakir kok tukang syukur wis ora ana tandinge. Fakir gaya niku stop. Fakir gaya niku apa? Stop. Kudu ngoten pancen. Kula lah tak nikmati tenan. Kula niku ya ora pati sugih, tapi tak nikmati urip, tak nikmati. Paham ya? Jadi ini perlu kula aturaken bahwa khayal atau hijab pada manusia itu begitu kuat. Nah, lewat ngaji ini monggo hijab-hijab itu dilatih dihilang. Dimulai dari kita percaya kalau makan itu menjadi sebab hidup, tentu masih kalah dengan oksigen. Sehingga kita melatih terus. Nanti setelah dengan latihan ini, keberhadiran Allah Subhanahu wa Taala akan tertanam di hati dan bertahta. Sehingga kita melihat dunia ini bisa melihat اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة. Bahwa ini hanya permainan saja. Enggak toh, misalnya sampean masalah keamanan, misalnya kulo sering enak seminar teng Jogja, kulo sistem keamanan manusia itu sama. Misalnya SBY, karena presiden harus dikawal sekian ratus paspampres, pasukan pengawal presiden. Ujung-ujungnya wedi mati, wedi ditikam orang. Kalau ujung-ujungnya karena takut dibunuh, sama. Kowe dengan kepikiran kamu layah-layah jadi aman. Justru dilindungi kepikiran itu mau. Kowe turu ning gerdu ora ono minat mateni, ora ono. Sama. Artinya akhirnya podo-podo selamat. Sing SBY selamat perkara dikawal, mergo kowe ora ono butuh mateni. Gak menarik ya. Padahal turune wis aplang-aplang ning gerdu. Tapi orang itu tidak tertarik untuk bunuh apa? Mboten apa? Mboten tertarik. Masalah seneng nggih ngoten. Wong cilik dirokok saler ngopi nggih seneng. SBY untuk seneng kudu koalisi antar menteri, antar partai politik, bolete untuk seneng ae wangele ra karu. Kudu nundukno Sembiring, nundukno Surya Dharma Ali, nundukno ini itu. Ruwete gak? Sampeyan senenge gampang online. Duwe dhuwit 2000 marang warung wis bengak-bengok damai. Lah, coba kalau kamu jadi orang miskin harusnya gitu. Kalau Pak SBY bisa seneng karena kepresidenannya, saya juga harus bisa seneng karena kemiskinan saya. Sehingga satu sah. Orang kok malah kowe ngeluh terus, loro sama napa? Kere, gak iso manage kekereannya iku mari lo. Mari. Lho, kula nate melarat, kula nek mati. Harus dilatih. Mulane ngendikane Abdul Qadir, wong sugih sing syukur iku jek afdol wong melarat sing sabar. Tapi paling hebat والفقير الشاكر. Wes fakir gaya itu paling hebat ya. Fakir napa? Gaya. أفضل من Islam tuh entek-entek semua. Jadi misalnya ono SBY payu rabi wajar. Ana presiden di bojo artis wajar. Bareng kowe kere, aku kere iso payu rabi jos tenan. Butuh keajaiban untuk kayak saya payu rabi. Ya anak SBY payu rabi ku wajar, anak Gus Dur payu rabi nggih wajar. Hanya saya yang butuh keajaiban. Mergo melarat kok payu napa? Rabi. Lha iku jenenge al faqirus syakir. Niku kastane tinggi. Wah, iso guyu nggih ngoten. Presiden iso guyu wajar, menteri iso guyu wajar, tumpakane mobil mewah dikawal. Mungkin ora ana sing ngawal, ora ana apa guyu. Penting gak dhewean mawon. Lho niku penting lho, ilmu-ilmu gini ini penting. Karena Allah itu suka melihat hambanya sing menikmati asarun nikmat, sing menikmati bukti-bukti rahmate Allah. Iku wonten hadis qudsi. Allah iku seneng nak roh kawulane seneng. Mergo nikmat sing dikucurkan. Tapi karena manusa kulino nyepelekno nikmat, maka nikmat itu dihilangkan. Misalnya ngeten, nak cara Allah sampean melarat iso mangan iso ngombe itu nikmat yang luar biasa. Tapi kadang nikmat itu saja tidak kamu syukuri karena kamu ingin punya mobil, punya jabatan. Sehingga nikmat iso mangannya kadang kowe paringi kange. Padahal Allah sering gawe contoh wong melarat iso mangan waras, sementara wong sugih stroke mangane lewat infus. Sebetulnya Allah tuh sering bikin contoh yang paradok. Jare sapa wong sugih enak mergo kabeh mangan kesampean. Kalau orang kaya itu stroke, Allah itu tidak kurangnya atau memberi ayat banyak orang kaya nggak nikmati kekayaannya karena stroke. Artinya kaya itu bukan alasan bisa nikmati makan. Kalau Allah maringi stroke mau apa? Menawa cara dicek, senengnya mereka di hotel, mek sampean mangan sego seneng sampean. Ya coba ya kalau di hotel tuh penuh sampai 20. Menawa sing sugih mangan ya bingung di paling enak. Jadi cara direkam tingkat nikmati mek bingungnya menawa dhuwur bingung. Sementara ora sampean anane telo fokus, paham ya? Napa? Fokus. Jadi cara ditimbang senenge banget. Mergo napa? Fokus. Nah, kono menune 20 dadi gak fokus. Cara ana detektore, di detektor itu mungkin tingkat senengnya seneng sam. Ya salam wis telotok ngeluh, ya salam dhewe. Balik-balik wong mesti salahin apa? Salah dhewe. Ora mlebu napa wal faqirus syakir afdal minal Autus kita sama. Aw yakuna utawa iku laka kedhi sira Muhammad apa baitun apa omah min zukhrufin saking emas dzabin tegese emas. Aw tarqa utawa munggah sira Muhammad tas'ad tegese munggah sira fis sama ing dalem langit. Tas'adu tegese munggah sira Muhammad fis sama ing dalem langit ala sulami ing atase tangga. Utawa ngene lho, mat nak ngaku nabi utusane pangeran paling gak iso munggah ning langit. Ngono wae walan nu'mina lan ora bakal iman kita liruqi maring munggah sira Muhammad. Law raqaita lamun munggah sira fi ing dalem sama. Hatta tunazila sehingga nurono sira alina ing atase kita minha sanging sama kitaban ing tulisan. Fihi kang iku tetep ing dalam kitab tasdiquka utawi benerno sira Muhammad. Naqra'uhu kang maca kita hu ing kitab. Utawa ngene lho mat, nak ngaku nabi munggah ning langit terus teko nggo buku. Buku wae kudu sing isine jelas-jelas maklumat pengumuman nak kowe mandat dadi utusane pangeran oleh kurang ajar. Ya tunggale kowe dadi kiai terus wong sing percaya kultus. Kula nu anyaran dadi kiai dites tenan. Jare alamate kiai di mirah trimo duwe jimat ini wah lara kabeh. Wong takrif dadi kiai kok kudu diake. Ana ning Quran hadis takrife kiai kudu duwe napa? Akeh. Lalu kula mulai nyai nganti sakniki mboten nate kula nganggo akeh. Gara-gara niku kula nu mangkel. Kula nu diterkenal diake hebat. Niku takrife kiai kok urusan duwe napa? Wah, menuruti masyarakat itu macam-macam. Ono sing takrife kudu di Istanbul, ono sing takrife kudu diake, ono sing takrife kudu di naga napa? Sastra. Ono sing takrife nek disantet ra mandi, macam-macam. Santet ra mandi ora mergo kene jaduk, sing nyantet lah wis ra mandi. Senengane kok ngelak-ngelakno kiai. Santet ra mandi kok mengirane lurus. Mbae dukun dhewe wis ora jaduk pas nyebul gak mlayu. Berarti ngobot. Ana kalane mlayu tapi si kiyaine jaduk. Sehingga ora apa-apa. Nah cara kula iso wae, cara kula aduk nyalano dukune ra canggih. Paling alamate gak akurat tuh. Sehingga formatnya gak jelas. Senengane kok nyalano kiai. Lah nak nuruti ngoten ra ono baris. Sekarang tuh kita ngalami kayak kafir Mekah ini, takrifnya kiai itu macam-macam. Misalnya wong ape nyalokno bupati donga kiai, bareng gak mandi jare kiai ini dongane ngobot. Lagi ini dhewe ya GR salah pas dadi muni dongane mandi. Sehingga pas ra dadi dianggap Nak cara kula pas dadi lah kowe aja muni mandi. Nggih biasa. Pancen wae dadi bupati. Mergo nek ngunsur pas dadi donga mandi kok pas ra dadi kowe dianggap napa? Ngobot. Seloro. Cara kula ta'rife kiai ning Quran iku pokoke man ahsanu qaulan mimman da'a napa ila Allah wa amila napa sholihah wa qala innani minal muslimin. Kiai, ulama, nabi itu pokoknya wong sing ngajak-ajak ila Allah. Titik. Kemudian manusia bikin takrif-takrifnya sendiri. Bikin asumsi-asumsinya sendiri. Kayak kafir Mekah bayangno jenenge Muhammad ngaku rasul, tau munggah ning langit. Bareng ngono medun nggawa buku sing ana mandat nak dene sebagai Rasulullah. Walan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra.